Badalah. Ditutupi ngene kok lah mun jenggongi ram lah. Ya sik ya tunggu dulu. Tunggu sik dok. Kok brojol kok. Waduh. Weh, bal-balan deh. Tak entokne bal ku mau deh. Hore, nemu bal-balan, nemu bal. Yo ora satu ae ben nggih gulung koming tah loro. Entang kalau balik nggih. Entang lho. Kok ora ngerti bal to. Lah ku ngolehne rame-rame lho ku mau. Kele. Oh palta gelem. Nggih, ditinggal neh. Ndang ta, bal-balan ta. Oh, tak olehne bal ku mau, tak temokne ning kono sekolahan kono. Dicokot arep. Ya, engko sanane ya panggah dicokot ngono kuwi, wis seruak ra awake engko deloken. Bal, lah ku nemu nek sekolahan kono lho kempos ku mau. Tak go mulih tak temokne bal e aku ngono. Nggih bal-balan tenan. Hiro. Yo kepleset. Sa. Lah kok digawa dicokot karo Tapi sisa bal-balan. iso pinter go nyandi ke? Ora usah kembang-kembang kok sereti ngono kuwi. Tak sangon. Titip ya. Heeh. Kono rono. Kono uncal rono. Bolong kabeh ya mesti kena untune ya. Sangat estetik. Pinter. Hiro. Pala moh lho. Diuber tok wis moh. Tek tung. Silite. Lah dikakai anu. Ora usah rebutan to. Sesuk tak oleh neneh. Tak nganu tak golekne lelesan neh sesuk. Pino ngising. Jambu. Pino ngising. Oh, ngombe sik. Palta mek nguber tok candak ya wis. Nggih bal-balan ta? Lah kok pinter Hiro ngono? Wis bosen. Sesuk neh wis.